Bahaya kong. Rumit. Rum. Mending di gerak ini kayak jiglok nih. Ayo. Ayo. Yes. Aku ada jalan. Wong loro wae. Jos. Wah, mantuk. Ya Dewi Wairi, mobil truknya ini lagi sangat rumit. Iya. Salam. Hati-hati Dewi. Apa bro? Apa tuh Rade? Yo, sejengah. Yo. Ini para pejuang keringat demi keluarga. Are mangir kosong koyo ngene iki. Kayu babon asli. Dalane rumit. Aman. Pak De Gino ngantek mlengkung-mlengkung dasang saya sing mburi, mepet-mepet. Ya, sida. Yo. Nek ra iso selehna, Dik. Saiki tak ganteni. Ayo kentek-kentekke. Yo. Ora nek mundur-mundur. Sekali ini goyang. Wes kan. Iki penat. Nah, ini ada Pak Sutris. Tril Trabas. Kan. Jindul. Soteng terus iki kan teko kono. Yo. Patang piring mong. Wis cek ngingkring no kok. Wis kono wae rasa cedak-cedak. Ndak cek munggah iki. Lah piye ora kae? Aduh yo. Rekoso men to, Dik?